Panjenenganipun Bapak Marmin, Kubu Kasporo sampun katuraken.
Pemilih, lelakuan gubukan semoro kalau mau dipenaturakan kunjuk atur di pateng panjenenganipun ingkang kagem gugati panjenenganipun Bapak Purwito saking panjenenganipun Bapak Marmeji. Jadi saderengipun kelajengaken kinyek kepareng asung suba-suba tepang libur saking karawitan Udi Laras pangarsa panjenenganipun Bapak Den Kula Rama Bayan Sepuh iki dene panjenenganipun Rama Bayan Toimin langkung rumiyin. Asum salam taklim kunjuk katur dumateng panjenengan sami kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayun katetreman awit sih wilasa ing Gusti ingkang sampun kepareng tumanduk dumateng kawula tuwin sing kanthi kawara. Mliginipun kunjuk dumateng kepundhen kula ingkang kagungan gati panjenenganipun Bapak Purwito saripit Ibu Rumsari. Iki menika ingkang katempen kula hamba gati mbok bilih ing mriki kepareng kawula tinimbalan dening panjenenganipun babunden kula Rama Bayan Sepuh minangka pangarsa saking karawitan Udi Laras dawuh pandika saking panjenenganipun Rama Bayan Sepuh kawula kasuwun nderekaken kenging kepareng makarya wonten ing mriki dan palewisma panjenenganipun Bapak Purwito saripit Ibu Rumsari. Bapile ugi minangkani talang atur saking pepunden kula pangarsa Udi Laras panjenenganipun Rama Bayan Sepuh nelakaken agunging panuwun kunjuk katur dumateng panjenenganipun Bapak Purwito saripit garwa putra kula wangsa. Bapile Udi Laras sampun tinimbalan wonten ing ngriki dalem Bali Wisma panjenenganipun Bapak Purwito lekasing sedya kasuwun nderekaken kenya kepareng nuwun ing darmaning asepuh panjenenganipun Bapak Purwito saripit Ibu Rumsari kenya kepareng tasakuran kitanan putra kinasihipun inggih menika ingkang sesilih panjenenganipun Dimas Bagus Amas Fikir Nur Ilham inggih menika tasakuran kitanan kanthi memuji rahayu saking keluarga karawitan keluarga ageng karawitan Udi Laras. Mugi-mugi kewala anggenipun kagungan ajat panjenenganipun Bapak Purwito saripit garwa putra kula wangsa purwa madya wasana tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ugi kunjuk katur dumateng putra kinasihipun ingkang sampun kepareng nindakaken sunahipun rasul inggih menika Kitan inggih punika Mas Bagus Anas Wikinur Ilham mugi-mugi kewala dados putra ingkang soleh ingkang tansah kepareng bangun mindurut dumateng reh perintah ingkang sepuh dados tepa tulodo tumrap nusa bangsa negara ugi agaminipun. Ugi babilih sedangunipun makarya wonten ing ngriki dalem Bali Wisma panjenenganipun Bapak Purwito saripit Ibu Rumsari kathah kekirangan kalepatan saking kalau pribadi ugi saking keluarga ageng seni karawitan Udi Laras pangarsa panjenenganipun pundhen kula Rama Bayan Sepuh mawantu-wantu dawuh pangandika saking panjenenganipun Rama Bayan Sepuh panjenenganipun Rama Bayan Toimin hanamung saged nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang tanpa pepindhan. Ugi perlu kawuningan anggenipun makarya wonten ing ngriki dalem Bali Wisma panjenenganipun Bapak Purwito kadang-kadang Udi Laras kanthi sinengguyung wontenipun widawati wonten cacah tiga menika ingkang sisih ler piyambak menika panjenengan domisiline saking pundi sakniki? Nah. Kula saking ngrangket Ndangan. Aduh, wis pindah tenan iki cul iki. Ih menika panjenenganipun Mbak Eva wingking saking laladan Ngranget garwa panjenenganipun. Rasa omong-omong. Ya wis batal. Sinden-sinden dadak garwa. Heeh, ya wis, ora usah omong-omong. Sing ngerti sing nyoting tok. Lah iya ra kek sakmono garwa. Sekolah. Di sekolah. Dene Ngranget nek mesti disusul telu sitok cilik tengah. Jih menika garwanipun Mas Marmo wingking saking laladan Ngranget nggih. Garwane moh nek menjaru ditawakne neh. Nah, kira Mas Yono jare waning jarak iki wong Kang Marmo gak enek. Halah wong enek ya wani kok nek Pak Yono iki jan. Bojoku ning andinge ngono ya sik mencari kesempatan. Mbak no. Nggih.
Elak trek. Damel kocotingan iki malah saya jelas to, Pak. Nggih, nggih, nggih. Tapi jenengan dikedap-kedepi gak pirsa masalah ini kan gak kacamata ireng. Jih, menika sudah malih panjenenganipun Mbak Eva wingking saking Lalatan Kranget. Lebih di sisi tengah menika mboten asing malih, menika meet in Bangli piyambak. Kademangan Jermo wonten manten anyar. Nggih, manten anyar. Nah, sing kidul piyambak menika rondo ki banci apa-apa ngono ngaku. Ta ta ta. Iya. Kere. Kok geting ah. Ngomong-ngomong lho kok leh rondo ngono kuwi lho. Iki wis rondo tenan, Bro. Lho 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 lho. Lah wong kula kok rondo niku. Lah iki jare Dedi. Jare Dedi. Pripun? Jare rondo ku mau Dedi sing ngomong. Lah terano Dedi iki ngenteni aku lah. Dedi iki ngenteni aku. Lah biyen pake terus pake niku wis mengundurkan diri saiki ganti Dedi niku. Kayak ana gedhi. Gelak. Lah wong kula kok rondo ya eman-eman. Lah iya. Panggah loro to kok. Lah kaya awakmu ki nek rondone sedina surut wong. Jadi menika genduk Rika wingking saking Lalatan Tulung ugi tenan iki mboten genduk denok lho. Ya wis ora yo. Lah iku genduk denok. Dan kanten sineng guyung kalian audio sound system profesional menika wonten Barata Audio. Pangarsa panjenenganipun Dimas Agus Edi Barata nelaken agunging panuwun kunjuk katut dumateng kru Barata Audio. Bayuh saka nggonku banter wis ora mekakat. Tak kira ning puntukane tanku nembane tak golek ya. Aduh temen. Nggih, mboten katalumpen, mbok pilih anggenipun makarya kadang-kadang ngudi laras. Menika wonten dalemipun Bapak Purwito sanepit Ibu Rumsari. Menika live streaming lewat channel YouTube-ipun. Hah? Streaming. Lho, niki mau di streaming to? Streaming. Ya ampun, aku lah malu to mengke. Adung jebeh. Jek duwe isin ta ya? Anu, niki napa streaming? Menika wonten Fram Multimedia. Oh, nggih, Fram Multimedia. Pangarsa Dimas Bagus praning ndi nggih? Lah, ngene iki yo engko ndang tak siarno. Oh ya, lah, etok-etok iki yo piye ngono lho. Mameri kancane sing ning omah. Gak no. Maaf ya. Sing gak nyang-nyang wi. Maaf ya germonya ndolok, maaf ya. Germone ndolok bareng nyang dek bengi. Jih, kunjuk katur dumateng sedaya pamitanget ingkang sampun klik kalian channel YouTube-ipun Pram Multimedia katempen kewelo ngudi laras pangarsa panjenenganipun pepundhen kula Rama Bayan Sepuh menika tinimbalan wonten ing dalem Bali Wisma panjenenganipun Bapak Purwito sarimbit Ibu Rumsari mbok pilih nderekaken anggenipun kepareng kagungan ajat tasakuran kitanan putra kinasihipun inggih punika Dimas Bagus Anas Fiki Nur Ilham ingkang sampun kepareng nindakaken sunahipun Rasul. Jadi pangapunten pojok kata dumateng sedaya kadang-kadang sinoman paguyuban sinoman mitra asih nelaken agunging panuwun mugi-mugi kewala gegendhingan lelagon saking ngudi laras saged damel jambinipun saya angin panjenengan sami hanyeng guyung anggenipun kagungan ajat panjenenganipun Bapak Purwito sarimbit garwa mangke ngantos paripurna. Bepilih kagungan panyuwunan lelagon tawi kegendingan monggo nyaket wonten ing pepanggungan mangke. Nggih, mangke saged paring dawuh dumateng kadang-kadang widowati wonten ing inggil pepanggungan syukur bagi mangke kepareng Derek Dono Suwanten ngaten. Ugi kunjuk katur dumateng sagunging para tamu Kakung Sumawana Putri ingkang katempen kewelo rawuh kasekec saken genya sami pinarak lenggah kanthi mardu martikane penggali ugi ngedapi pasugatan ingkang sampun wonten ingkang dipun sugataken dening kadang-kadang paguyuban sinoman mitra asih. Mbok bilih kunjuk katur dumateng panjenenganipun sinten Rama Krawa Burus nggih. Mbok bilih kepareng ngersakaken lelagon tawi kegendingan ingkang niko sedherek ibu nika kagungan ajat nggih saking Kalimantan ya nggih. Oh nggih. Bebidih monggo mangke kasumangga agen. Karipto menopo ingkang badhe katuraken saking
keluarga ageng seni karawitan Ngudi Laras. Monggo Mas Yono menapa ingkang badhe kaduraken. Gegerane wong akrami among ati pamit tane nupatisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen nangel-angel ke langkung tan kena tinu umbasarato thank you.
bangsa saiki luntur tresnane aku mung kudu nrimo najan loro jroning nala kacupet tresno asiku najan loro saben dina wong manis jatuh lamun ati bingung mung tansah Terima kasih.
Sawis di langit aku yang panduun dikini pun katur di batang keluarga agak sedikar wetan ngudi laras singa sambun kepada Hang Ripto gending kelawau wetan kijing miring mandapi pun omongi Rika Sarwo Sarwi manut ayo sendiri kami buat diri majirani pun katang kelawau sepura ke Mas Yono kelawau wetan apa septingnya Jika jagatur saking bertamu ingkang katemben kemula rawuh dipun sekecaken kanjeng sami pinarenggah mriginipun katang kula menika wingking saking laladan Puleng dimase diamis sareng pitieng garwa nelaken agunging panuwun sampun kedhu ing penggalih rawuh wonten ing ngriki dalem Bali Wisma kanthi kepareng paring berkah pangestu anggenipun kagungan ajat panjenenganipun Bapak Purwito sareng pitieng garwa putra kula wangsa mbah pide mangke wonten kesduning penggalih kunjuk katur dumateng tamu wingking saking laladan Puleng panjenenganipun dimanes bagus damis monggo makke saiki ritak ya ora apa-apa ndadak anggo bengi ya kesuwen ya Dik ya iki menika wonten cecolo saking Bali menika atas nama nomor WA-nipun Mas Tino Fahrudin ingkang sampun kepareng klik wonten channel YouTube-ipun Pram Multimedia Bok pilih nyewon Nopo menikawo nyewon Kopi jahe jih ini lah kena gue ngepanwun kagem pamit banget ugi ingkang katempin ke lo klik wonten channel YouTube pun Pram Multimedia wonten ring Bali kunjuk katur dumateng panjenenganipun Mas Tino Fahrudin ugi saking panjenenganipun Mas Edi wingking saking laladan saradan menikau bose madu ugi sampun klik lewat channel YouTube pun Pram Multimedia kagungan panyuwunan anak esopo jih mangke panyuwunan ipun dipun rantos rumiyin mbok bide mangke wonten wekdal dipun aturaken mbok bide menikau tasih lumados dumateng sagunging para tamu ingkang sampun wonten ing riki dalem Bali Wisma rawuh wonten dalemipun Bapak Purwito sareng Pitieng Garwa monggo kunjuk dumateng panjenenganipun Dimas Damis tamu wingking saking laladan Puleng rumiyin ngaten Bapak ini ngajeng kalau mau wonten panyuwunan napa nah? Ilangi gelang kalu. Dadalah. Nanti kula nyemoni, nanti ku nyemoni. Kado ta kuwi? Nunggu ta, pun pripun ora yo selo. Oh nek selo mretel ya. Nggih ta. Oh ala nek selo kok mretel. Nggih, mengke nek pun besar nyepuh no male. Wah, kuado birok yo nang diduwiti kok ya. Mangga menika ilangi gelang kalu rumiyin apa di Masjid Damis rumiyin derek mawon kula. Wong ngaten, mbok pilih kunjuk katur dumateng tamu wingking saking laladan Puleng Dimas Bagus Damis monggo kasuwun miyat sasana palengkan jumeneng wonten ing sasana budaya kepareng derek amberkai saking keluarga ageng seni karawitan Ngudi Laras. Yeah.
tak rasa ati iki ragowo yen kunandang tresno saben dina merga nyawang sliramu kang tansah anggodha ati jan iki kahananku rekoso rangga duk gayuh sliramu dek piyane kowe kodho yen tresno pengen urip karo aku banget kowe iki mas rapi sanjo janji dewi sajroning sesrawungan nyatane isih kagodho liyane yo wes wes yo wes tak sanggane lara rasake najan sliramu ra tresno nyatane senengku tanpa upamu rasa ati iki ragu wawa gonku nandang tresno saben dina merga nyawang sliramu sing tansah anggodha ati kowe kondo yen tresno pengen urip karo aku kebangetan kowe nyimas rapi sojo go janji dek wingi terus terus sajroning sesraungan nyatane isih kagodho liyane terus-terus ngapa ta kan wes wes yo wes tak sangkane lara iki jan sliramu ra tresno nyatane senengku tanpa upamu yeah.
wong setunggal kan ndak pincang lho Mas. Walah lah. Mumpung niku sing ngincenge semangat panjenengan kalih ngoten lho. Demit iki wis nginceng ae. Ora ngira. Yen nya busi kowe ngapat ke wong liya urip tansah kaya ngene dan tangis saben dina tega nglarani batinku hatiku tansah ke siksa jian ngeres-ngeresan yang ngono kuwi jaran ah naga apa kabeh lelakonku kowe tega larani batinku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ana tentreme atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak kondeli tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan sliraku gawe lara hatiku nangis kesekso ninggal aku ngebut ke karo wong liya lila aku kudu lila lila kowe direbut wong liya najan uripmu wis kula basa nyawang Mas Jebek jan welas Mas. Kok iso rata-rata nih. Ditompo ae. Sabar Mas Jebek sabar. Cek lakoni. Kayang ini huma-huma wis ra ana tentreme atiku tansah nelongso mudan tangis sasat saben dina
buat ke karo wong liyo. Adi lilo aku kudu lilo. Lilo kowe berebut wong liyo. Najan uripmu wis mulya. Urung tasih wonten setunggal request panyuwunan jenengan kasuwun ngaturne. Menika saking Mbak Intan, Induk Intan nyuwunipun gelo. Niki ngeten lho. Ngeten lho piye. Intan niku ternyata wonten acara kene. Mora sepah niku rada repot sekedhik ngoten. Mulane niki wau asale mriki nggih radi siang ngoten niku wau. Nggih ngapunten ingkang kathah. Jih, kunjung katun, matung kajunan pun dimasih damis, tamu wingking saking lamatan boleng, ingkang sampun keparangan ngaturaken, kalih genting kalau wau, jih. Bapidih, sepidah malih, nila akan agung panuun rabu ibun, ingkang sampun, paring ini berkah pangestu, nanggin ibun kagungan ajat panjenengan ibun, Bapak Purwito, Saripit Garbo, Gotra Kolowong, so ngatan. Bapidih, menikau, wonten request panyuwunan kathah lewat nawala WA menika saking Duk Intan nyuwunipun gelo saking Bali kala wau ugi menika saking Bagus Bahesa nyuwunipun sesideman mbok bilih wonten ngajeng kala wau tasih setunggal panyuwunan ilanging gelang kalung ngadan nggih monggo dipun aturaken rumiyin saking Bebunden menika saking Sinoman ilanging gelang kalung. Yeah.
aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke. Sontawis kalau mau katerakan ilang yang gelang kalung.